Hei. Para prajurit. Prajurit. Nggih, Gusti. Ayo. Sadaya maja nganti kelayatan tumandine tempat panggonan. Dangdan cang cut taliwanda. Bareng-bareng ngincangi tumindak aku kabaya maju anak ing sejerone kerombongan. Sarang mimi
bokone api wong sing paling eman dhewe bokone api makan bayari bokone api makan hormati mimi ajliane minangkane majikan sepuh dhewe mimi ajliane majikan sepuh makan bayari esok nakir mas sore nakir sing dingin nakir godong belasan esok mikir mas sore mikir mimi ajilia sing dingin pikir ora rumasan mimi ajilia yang gadih wong sing paling eman aja ngalali selawase sarang majikan sepui keting mimi ajilia wong sing yang paling eman sayang sarang no oyeng keting sarang majikan sepui keting mimi pinggi sayang sarang yang mamai anggune keting Mimi pinggi menangkan sing paling eman sayang dewe